kagem Pak Carik Endarjo tawi Lurahipun Gedhong wilujeng siap menawi perlu tindak krebet mriki. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon mesti kok pateni aku nunggu Jancane kowe neng ngendi gelagatmu saja nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo priya sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe di mana-mana tak SMS balesi yen tak telepon mesti kok pateni jancane kowe neng ngendi gelagatmu saja nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo priya Mas Sartono saking Laladan Macan.
Sanan salam kagem Bapak. Rasah di syuting. Sini syuting penyanyi ini aslinya wae. Joget tipis-tipis ya. Engking Ibu Bu Slamet badhe ngancani engking Bapak namung kasemanggaaken Atiku rumangsa lega dene katon catur netra lan kang pindosa sutya amung tansah dadi semocah manis aja wis mereh dadi usada lara wuyung nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban wong ayu. Ni
ingkang badhe beksa ora harap irama tayub kijing miring. Ora puniki kesenian sarwa asri jamono jamono ore motore mapur yo lagones kones wicarane jolali lali lemas jolali lali lemas jajasan kalong dasi duwe gagasan lagi saiki wong sok emben pak wong sok emben bangun negarane kaden dundung ya mas Dek Kardi niki mang nonton streaminge mumpung sing kendang niki ingkang kakang Pak Endarjo carike kedung jeruk mantan apa setiane kelakon jangono lapiye mane man yang kones wicara era joget mas era joget kendangane Wakibi ya. Pasukan joget krebet rasa dada isin-isin yo kumpul ayo mas kijing miring ayo mas kijing Wulan. miring Mas Paturoman berjanji miring trambil sindene pelem tetep enek sing nang isor sisane bajing nek iya ora deh ngono Mbak Maryati karo Mas Widodo gak karnane pegane Lengak-lengek tinggelisan kacek sithik kanggo langganan ya deh ya Orang karet gorengan kopi ya deh medhep meja gak no jajane amit-amit bocah saiki gak payu rapi trimo tanggane alah suwe ora jamu Jamu pisan godhonge ates alah suwe ora ketemu temu pisan
kuburan mayit lambi abang tondo moto wedak kubur nggih golek heeh sinden kuwi sinden putra usaha iya ALJ Audio kenes kiang-kiang jamalai ora kelang cukup putuwe duwe limo digawe apa iya tuku sego iwake tongkol ademe wong lanang ora sepiru ademe wanita uber-uber wong patra iya awan-awan jonyang karetan neng karetan akeh ulane rapi prawan ya mengkeretan pilih sindene mengandung iklan iya barang di alar pati etokne barang di alar ndang di sosor topa iki rokok bening iya mas ngetan baling ulon napa setyane Dwi digadang-gadang ngendangi sing ngungkuli wakidi ngono. Ayo modal laras cuk dasare istimewa ya Dek Waloya kudu sing semangat lho ya ning daleme Pak Widodo Bu Mariati. Iya semangat terus loh. Iya, bagus. Ayo. Rete pangapuramu Kang Mas Babujanku jantung hatiku sambung ngomong wanti kalu ngrobeda saremu Awas. garwamu Mbak Kang Mas Kang Prasetya murih lestarine ape pirantine anana ingkang nyaruwi nyomong akibate aku wong bayangke mangga bapak Mendah boyo yenta sida urip lan nandika mesti lagya jara lair putri Sulistya mangga terus bisa nyuwara dika kang mesrana tak jelang-jelang dulu adik. Badun Pak. Ada Pak Gimanto di sana, Mas Heri, Mas Grandong Ragil, Mas Anas, Pak Sugimen Temisari, Mas Ragil, Mas Sutarjo, Mas Wardi, Mbak Jeremy, Mbak Fitri, Mas Dimas Pinicling, Mbak Nuryanti, Pak Sugiman Belanda.
Mbah Kodo. Ayo. Gede pangapuramu Bang Mas bebujanku jantung hatiku Sambung ngomong wanti dalu ngerupit kesarimu Awas. Wanjaramu Kang Mas Kang Rati Ben banjur ngelingi bocah telu iki Terus pundi Pak E? apa tenan sida dadi tetelu takanki ndika apa gemati ditutup Mbak Dewi Siap Bapak. Mindah boyo yenta seda urip lan nandika mesti kadang malaya jara lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara Kang Mas Kang Resrana. matur suwun Pak Sim Yo maju jogene ngarep mriki mboten napa-napa. Mancing. Rebet Ayo digoyang. Dede Intan masa hati keluar serane pituntun rame-rame satengai dalan gede dapiak-dapiak rucik podo sesurang kados rucik gerombolane saja Medun, yuk. ngebut ngebutan paduka ngering ngering bebaya ning saiki Rojeng kudu diatasi. Yen kebetuk bisa agawe. ya ya Intan udah medun. oh iya ya ya selamat monitor Mas Madu Mas Iswan Mas Asjo Mas Wasito Mas Sukorejo Mas Joko Mas Yulianto ya Mas Adik lepor rene serane pitonton rame-rame sak tengahe dalan gede dapiak-dapiak rucik podo sesurang kados rucik rombolane saja ngebut ngebutan paduka areng mring bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kepecet bisa gawe bebagi. Mas Tardi daleripun saking Bejing Pengkok lah sesarengan kalih Mas Wagiyo.
Indonesia istimewa. Istimewa. Kang, Pripun? kata-katanya piye Kang? Kata-katanya. Bahagiaku adalah kamu. Aku tidak perlu menjelaskan seistimewa apa kamu. Iya. Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresno Ayo. apa sliramu Sikile ra sik. krasa yen kanggo Awas. apa upama yo Mbak Dewi sik kelingan seliramu wong bagus bukannya modal laras ora bakal lali nalika sliramu pamit bali utan terus kan jalari nanti aku nenes jroning ati bagaimana? Bagaimana? Oper de Intan? Oke, baik. monggo Dek Intan saged Oke. Niki nuruti permintaane ingkang Mengkugati alias tuan rumah, Mbak. nggih Mariati, nggih. kedah enten sing tengandhap Lah nggih, setunggal nek mboten mengko lak aku ra dibayar. Ya, Mbak. Bersamamu dengan Goyang Dede Intan. iya kakak Dewi Mayang, Tumbas lek. Mas Waluyo. Iya. opo selir rasa jroning ati aku ana tresno opo sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama Bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus. ora bakal lali nalika sliramu pamit bali utan terus kan jalari aku nganti ngenes jroning ati Sliramu
Simin. Selamat siang. Ayo Mbak Maryati. Monggo Mbak Maryati. Matur suwun Pak. Monggo Pak. Sewindusu welawase kowe lunga pamit karo aku Ayo, ayo. Duh wong ayu bebusanku hati susah mau kangen sliramu Latus bawah dicoper. Terus ketresnan Terdawa sayang. rasaning hatiku. Awak ungker bisa turun bayanganmu kerinduan hatiku. Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali Piye Mbak Mayang? ati kangen rapi samari ya de ita Pripun Pak? kan bisa nambani Ae ae ae. Ya. Sapa mau? Aja seneng wong bagus terus aku iki ra bakal bayu ora bali bisa supandek ana sisimu. mudo laras Pak Markon wilujeng menyaksikan nggih mudo Pak laras Markon. saking Pijilan Sambirejo Pak Lurah Indarjo. Sidoarjo sakit Pak Lurah Indarjo. Pak Wibisono kok ya Mas Grandang lagi. Ya ya. Masuk. sewindurtu welawase kowe lunga pamit karo aku Iya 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 iya. duh wong ayu bebusanku hati susah mau kangen sliramu Sayang kau tanpa siapa. Bagus atas hatinya rasaning ngatiku. Awakmu ora bisa turu wayanganmu ngreri hatiku. Rina wengi anti-anti ku tetep nunggu kowe bali Latus bawah dicoper. Dor. ati kangen rapi samari ya deitan sing bisa nambani Tenane lho Pak. gayeng ya Mas Imin Anggerane apa-apa kok semangat. Aja seneng wong bagus terus
Matur suwun. Terima sedaya. kasih Pak. Mas cakeknya Indonesia istimewa. Hei, kerja bareng Transha Multimedia ALC. najan aku bocah gunung do banget dunungku ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresnaku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ora orane yen bakal kelakon Ibisono iki tengene pengkok wilujeng soten. Moga-moga ora nganti gawe kelo ngate nongo bena-bena ing rupita alah yo mas yo mas yo mas apa kowe ora kelingan ninggalke sliramu ana latar padha lelungguhan keguyonan karo aku ayo yo najan aku bocah gunung duh banget dunungku ora usah kate nganggo bingung yen to pancen wis aku pancen isih dilakon ninggalke sliramu para orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku muga-muga aja nganti gawe gelo mung nongo pena-pena ing rupita alah ya mas Mbak Bulan suwe ra tau pedhuk adoh saka Maluku lagi teko delalah ya kosong apa kowe ra kelingan dolan
Matur nuwun Bapak Simin.